Arwan ayati a'jabal kufaro nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarran thumma yakunu hutama. Nah, ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Disane Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus padha Gus. Nah takok Gus alim, takok Gus bodho ya padha isine, dadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus padha alimarnya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini, ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim padha wong alime iku ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama muslim. Engko nantang kula aja sakniki, jeng pen teng ora pasar bener di. Mulane nantang menisan ngarepe pangeran. Dadi jelas mahkamahe napa? Jujur. Paham ya? Mergo nak mahkamah dunia iku ora jujur, jare tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh, Nabi Sulaiman itu mungkin kafir betul? Tidak mungkin kan, karena dia Nabi. Ketika dapat nikmat, Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur la in sakartum la azidannakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir temu iki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah. Dadi biasa mau dijawab. Ngono niki ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in sakartum la azidannakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain sakartu ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu lalu ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaroh. Mulane tiang nak berdosa, disebut napa? Kafaroh. Disebut napa? Kafaroh. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah be sahabat. Saya ini mlaku-mlaku ning neraka, jebule penduduke sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng, fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar, karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna minna qisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawe suwang wedok-wedok cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang ku do poso, kowe ora poso. Wong lanang ku nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ra iso salat. Poso kepengin poso nak haid ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Dia wong kepengin apik poso nak kadung haid ora iso poso. Nah, puasa iki ana apike, mergo kon nyaur, anak salat. Nah, nek khatam 15 dino berarti sak wulan gak salat. Separo kan?
Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Nek poso nabi itu dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak hete 15 dino, lah nak hete 6 dino ya 6 dino kan. Nah, elek paling nemen jare Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndak lah. Yak furnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaihat dahra sumal ra'at min kasian qalat ma ra'aitu minka hasanan qat. Wong wedok mbok apiki setahun kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Wayo barang halal e taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayo, karena apa? Permanen. Wah, aku ya kaget. Wah, aku Kiai malah eling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi. Kan musiman. Ya, paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh dibang wayo. Wong cara kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo dikei hadiah gue mau ibu-ibu tetep dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan aaskuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Nah ini perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul azam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri. Waniyah alal mayit, nangisi bungok-bungok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh anggere sing melanang mati. Bungok-bungok ana pacare mati, bungok-bungok ora kafir kabeh. Jadi paham nggih. Lah niki sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafaral ladzina qalu inna wa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu alladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Lane sampean saiki kira janggal ya, zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi jek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib. Ketemu Rohib Bukhaira. Rohib itu pendeta, terus dikon mulai mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho boten tujuane wong alim jan yo mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula ndek kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimpulane padha kok Gus.
Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wae wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula niku krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha. Ngongkon apik ninggal elek. Padahal nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh perkara ini bingung ngadepi ngajiku bingung deh perkara. Ora ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasrani mesti elek. Bareng muni mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Dadi kanjeng Nabi cilik 12 tahun itu ditulung pendeta Bukhaira. Anyaran dadi nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Napa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku raja Najasyi. Tapi ini Nasara yang tidak trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiah, wong wedok kitabiah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhirnya wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung kuwi angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngene. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki wis ngaji bar mulai, wis ngaji bar mulai. Sesuk ambus warga dhewe paham. Warga awon mulang mesti bener. Nek ndonga ora mesti. Ndonga itu kan misalnya salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbosok wali anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimpul lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dekne suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Susah protes Gusti. Kenapa jadinya di LP Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, akhirnya nangis getul deh. Maksudnya dia ora terpikirkan nak kerja tanpa kerja itu LP. Masalahnya penak untuk rezeki tanpa apa kerja. Nah dia nerang-nerangno pengiran, salah nerang-nerangno detail. Isa. Jadi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa rekoso. Ya niku mau napa? LP ini. Ku apa deh? Akhirnya donga niku napa? Kapok. Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat. Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga. Biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Mboten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama maraya lintas agama ya ngono. Kok keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iki maknane antar apa? Agama. Wah, lha iku bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu. Ya kayak Mustafa itu ngomong berukin ayo kelompok miskin ayo ndonga bareng-bareng. Biasanya podo melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Podo melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora terusu nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Nak melarat anyar nang ndonga, iku isih panik. Iku mandi. Nak melarat wis suwi ra mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syaratnya donga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarr dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentare iku lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak.
Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah ya. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Nek ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Ya mun Gus ngaji. Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu enggak tepat Ka'bah ngerame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing ngawur TKI sing buron-buron wae do delik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron delik njuk donga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awang buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada Rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yatlu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model yo tahu. Sing permanen sifate iku mulang eling-eling. Lho iku disebut Quran kok kowe iki kalau sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham nggih? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yatlu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah ini kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Padahal niku maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune posek iki. Joko ono murid goblok sing pinter. Dadi dekne alfiyah ya ora iso, takrib ya ora iso. Tiap ono soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Dicelok, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalano kafir kok mau alasan. Wae anggere jenengan nyalano ngene apa? Lah nek iku kafir kubro, kafir akbar, nak nyalano la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel. Kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan jelas disebut. Oh itu orang-orang baik idza tusla alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman
hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulet ora bulet, ilmu kula ora bulet mergo Qur'ane ono. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran buku manani Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ono tulisane KH. Aku ya ora roh. Artinya kan kiai kan mesti ngalim tuh. Tapi aku kudu hormati wong soleh. Tapi nak terus fatwa ngoten kan ngeri tuh. Mosok fatwa dalil liberal bahwa agama sama di depan Tuhan. Innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran. Kenapa ndak tahu ayat itu? Kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok ndak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan. Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Aneh tenan takokane. Yo wong seneng kula tapi wong awam musibah tenan kula jek eling. Mungkin kula jenengan Gus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet. Musotek tau ngaku nabi. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere kok lho. Dekne ku janggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus. Nang ku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dekne wong ngaku nabi berarti mondoke apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Waduh. Bukan musibah tenan. Aku jawabku malah bingung. Piye wae takokan. Akhirnya tak jawab, lho malah nak tau mondok iku ora ngalah ngaku dadi nabi. Dene kaget, lho kok saged. Nak tau mondok iku ngerti nak Nabi Muhammad iku nabi terakhir, dadi ra bakal dadi nabi. Dadi peluangnya mau dadi kiai. Tapi nak tau mondok nganggep dadi peluang dadi nabi barang. Wah, jenis beda jenis. Dadi wong nak ora krungu blas iku malah yo repot kan. Wah, musibah tenan. Pancen musibah. Ya tunggale niku nggih. Kula seling ceritane Gus Dur. Ada orang kultus sama kiai itu tanya sama Gus Dur, Gus kiai yang salah kan ya banyak. Ya kiai macam-macam tomus, sing pacaran ya akeh, sing rodok keliru ya akeh, doyan duit macam-macam ya akeh. Padahal kiai itu orang baik, orang suci. Kenapa mereka bisa dosa juga? Jadi Gus Dur jawab, mereka itu boleh dosa karena tahu caranya tobat. Kalau kamu nggak boleh karena nggak tahu caranya tobat. Sing takok kaget. Loh kok gitu Gus? Lah yang bisa melanggar hukum itu yang ahli hukum. Jadi kamu jangan niru dosanya kiai, dia sudah siap-siap penangkalnya. Kalau tak eleng-eleng zaman yang pondok, kalau sering dikonco nakal. Senangnya cuangkron perapatan, lah wedok ayu. Ala Gus diwudoni hilang, jadi siap. Dekne nganti saiki wis tuwek, yo cek fase kae. Alasane wis go setipe. Ala Gus diwudoni apa? Hilang. Dadi dekne ngerti nek dosa delok ku ringan, dekne ngerti. Wah repot to akhirnya malah. Dulu saya ngira Gus Dur itu guyon, ternyata kayak gitu ya banyak juga sih. Mungkin yang di sini banyak kan maksiat alang kok. Mesti alasannya kok tak istighfari hilang, tak sedekah hilang. Jadi roh setip, roh penghapus itu juga resikonya kan terus berani kan. Ya repot juga itu. Jadi kayak wong hukum lho. Wong hukum sewani melanggar hukum, wong awam mau pakar hukum. Pakar hukum. Sing tukang ngokal ngakali duit negara, pakar ekonomi apa wong lugu? Pakar ekonomi. Lah sing maksiat iso ngakali kiai ta wong awam. Mboten jujur mawon. Kiai. Mulane kiai nak ndelok dangdutan langsung gemoh, nak ning TV gelem. Jare alasane gak langsung beda hukume. Ya repot nang ngono.
Pangerane ape diakali. Mergo jare Imam Ghazali nak nuruti akal-akalan zakat iku ora wajib. Angger wayahe setahun misale wedhus 40, setahun kurang 5 dina mbok dol sitok wis gak wajib zakat. Mergo ora sakni sok. Ora sak napa? Sakni sok. Kena diakali. Paham ya? Kena napa? Diakali. Mulane dawuh Imam Ghazali nak guyon itu pangeran wis merencanakan jenis kayak ini sebenarnya melebunin rokok dilebokno tong. Takoki Gusti saya ini semua sudah saya lakukan zakat ngene-ngene. Aku gak nglebokno kowe cuma nglebokno tong. Tapi teng jero ana kula, tapi kok aku nglebokno tong. Dadi sing jenis tukang khilaf hukum iki sebenarnya dilebokno napa? Tong. Terus dilebokno neraka. Mergo pangeran dadi pangeran diakali wong alim, wong iso ngaji ku wis suwi. Lho nggih lho. Zaman bangsa Israel niku mun terpelajar, ra oleh berburu ikan ning dina Setu. Nak Setu iwak wake, nak ora Setu sithik. Wong Israel pinter, nak Setu gawe parit, gawe jaring. Lah iwak terjebak tapi dijupuke Ahad. Nak takoki mbak nabine, lho saya enggak berburu hari Setu. Wong saya ndak nyari, ndak ngambil. Ngambilnya hari Ahad. Yang dilarang kan ngambil ikan hari Sabtu. Nabine lah ya bingung, yo ora salah. Mulane ana wong fikih iku mesti fasike, nek ora tasawuf iku fasik. Mulane dadi pepatah wong kefikihan gak tasawuf iku tafassak kok mesti dadi napa? Fasik. Ora fasik piye sampean tak warai. Kula niku kan nate pakar fikih. Kula nate ro istakrib ro ismu, nate alim kula fikih, ra di pensiun cuma kula sakniki mboten jarang ngendikan fikih kula. Mun kliwat maksudnya. Wong delok wong wedok, wong liya sing ora bojo, ora mahram itu kan haram. Lha ngono tenggene takrib teng kitab-kitab illa li sapati asa kecuali demi 7 hal. Satu itu diantaranya gampang banget li syahada. Mergo dekne seksi. Seksi kejadian misalnya wong wedok iku diambung wong tak dijawil. Dekne seksi ning pengadilan, boleh melihat itu. Ya bener sing dijawil cah iki. Nomor 2 karena pengobatan. Jika enggak ada dokter sama-sama perempuan. Lah sing fatal itu nomor 3 krana muamalah transaksi. Lah akhirnya kangkang sing santri nakal-nakal golek kopi sing jaga ayu. Halal niki mergo transaksi. Takono lho nggih takon sali fikih. Termasuk delok oleh kan krana transaksi. Berarti ke tuku rokok bakul ayu oleh to ora? Enggak jawab mawon. Oleh kan. Misalnya ke numpak pesawat pramugarine ayu oleh. Tuku tiket sing jaga ayu oleh. Tapi masalah tuku tiket 5 menit. Saiki wong ngopi masalah. Ngopi ku 2 jam. Mulane lha pangeran ku pirsa, kepentingane ngopi apa delok. Sampeyan pangeran takokane kan. Nah kepentingane ngopi kan la farqa bena sing jaga lanang elek tuwek ambek wong wedok ayu kan. Mergo kepentingane ngopi. Apa kepentingane delok terus mbok ngopi? Mboten kira-kira pangeran pirsa gak? Pirsa kan? Lah nek pangeran pirsa berarti deloke wong wedok ora krana ngopi, tapi delok wong wedok ebo-ebo ngopi. Berarti statusnya orang kok muamalat kan? Kalau baleni malih ya. Lho ora ben kowe ora fasik nemen-nemen iki diulang kok ben. Solusi menghilangkan kefasikan terselubung, paham gini. Ndak kalau faktornya misalnya penjaga warung itu cantik. Terus kowe niat marung ning kono, niat marung napa ndelok wong ayu. Nak niat marung ndelok wong ayu berarti haram kan? Kan berarti motivasi Anda ndelok wong ayu ebo-ebo. Pura-pura marung. Lah sing halal juga kowe misale rugen mlaku-mlaku ujug-ujug ngopi pas wong ayu. Sing ngopi, terus diombe cek panas mergo wedi kesuwen kecoba terus mire. Lah iku halal iku. Ana kesusune barang-barang ku halal. Mergo untuk musibah sithik terus kesusu. Tapi nak terus dinikmati. Makanya masyhur Nabi ngendikan suatu saat Sayyidina Ali itu melihat perempuan cantik. Kita ini mati jari Ali, ya Ali, lakal ula wa alaikas saniyah. Yang pertama itu rezeki, kedua wis musibah. Berarti artinya sing gak jarak itu laka itu untung. Maksudnya sing gak jarak itu jadi Mustafa sing khusuk aku di rezeki. Tapi ada rezeki diterusno dadi apa? Musibah. Lah sekarang ada pertanyaan fikih begini, ini rungokno sing ahli fikih. Dan ini nyata. Kulo lah ya ora iso jawab pasti ini, tapi ibu-ibu iso, kulo kecelok wong alim, dadi ibu-ibu iso, tapi asline yo ora iso.
Aku ndek kanca kiai, bocah khusyuk. Nggih, kaya kula, tapi piyambake khusyuk. Biasane wong khusyuk agak pati ngalim khusyuk. Lunga mbek santrine, lalah bis sing jog telu. Iku sing pol pinggir cawe wedok wayu, rodok seronok macake rodok gak islami, wayu. Dekne ku isin nak jejer wong ayu, ya kuwatir maksiat. Dadi santrine sing kok jejer. Dekne ora aman namane, dadi cawe wedok santrine dekne. Lungane atuh. Wong pandangan Semarang atuh. Cara Mustafa ya wis suwi wis wareg mesti. Cara Rohir ora tau mikir wong dekne ra kiai. Ya dianggap rezeki ora ae. Mergo jejere ku amalah wau kan gak ada. Kana liya. Bareng bar diangen-angen dekne ngrasa dosa. Takok aku. Gus cara jenengan kula nu salah ta ora? Ya karuan salah. Kok saged kula ngindari fitnah Gus. Piyambake kok ayu. Bagi orang anak ayu. Wah ayu Gus, pokoke ayu malah nerang, pokoke ayu Gus. Ya malah dosa gede to kowe. Kowe ora dosa tapi ngongkon santrimu dosa. Padahal santrimu jek umur puber, sawate luwih gedhe timbang kowe. Kudune kowe sing wis tuwa kiai kan takwane dhuwur. Iku luwih aman timbang santrimu. Dipikir astagfirullah, kita salah. Ya ora salah. Wong mergo nek tak salahno malah dia jejer malah aku repot. Begitu dari Gus Pak, apa aku senjeter wah malah aku dihisab pangeran. Pokoke ngono, hukume pokoke ngono pikir dhewe. Ya kan repot kan. Nak ndelok santri luwih duwe sahabat misalnya bocah umur 18 kan puber wis ngono ra di bojo. Pak Yai sak ngawur-ngawure kan di bojo ya untuk di takwa kan ya untuk isin barang wis tuwek misal. Potensi maksiate dhuwur di santri mbek kiai. Jawab mawon. Santri kan berarti sing kudu jajar kiai ini ta santrine. Kiai ini misal. Lho kok lho boten farwani kan hukum istihad ya, napa? Istihad. Tapi mboten pantes lho Gus Kiai kok bakat pantes kok takok. Tapi yen kula niku teng ati kula niku berontak. Kok malah aku ngurbano santriku. Terus kula eling zaman ning pondok, angger santri sing khusyuk iku golek bojo ra iso. Mergo delok wong wedok haram ora tau delok. Tapi lucune di sisi kefasikan sing lucu. Mbek kancane sing rada nakal, cek delok-delono cah ayu nek ana sing cocok entokno aku lho. Wong dekne dhewe ra wani delok ngongkon wong liya. Dadi wong mesti dinaife dhewe. Lah ya wong saleh ya duwe naife napa? Dhewe. Tugale ngrasani lho. Misale Mustofa ngrasani wisin, tapi nek ngrasani seneng. Bentuk informasi. Lah ya padha wae. Lah wong saleh ngoten niku pirang-pirang. Ya pikir dhewe ora usah tak terusno, paham ya niku pikir dhewe dadi. Paham niku angel gitu. Terus urip niku angel. Mulane mati urip kenapa istighfar. Nah, ya mau duwe solusi mau. Duwe napa? Solusi. Terus kula suwun pokoke mati urip niku mulang. Terus misalnya salah nggih istighfar. Mergo wong mulang ya wau. Ape salah wis di solusine. Kayak ning film-film kuno. Ana pendekar sitok ngombe racun mati, sitok ra mati. Sitok wis diakali ngombe penang kalis. Ngombe napa? Penang kalis. Mulane akeh wali sering maksiat tetep wali. Sing wali anyaran langsung dibredel. Takok lha kowe ora dibredel, pengalaman aku perkara ndek. Kafaroe kata. Apa kafaroe napa? Terus kula suwun masalah kulu hisbim bimaladehim farihun niku setiap kelompok itu pasti merasa benar sendiri. Niku cek dalam internal Islam, cek dalam eksternal Islam. Kowe ora usah kaget nak. Tiang toreko nggih yakin nak bener piyambak, tiang fikih nggih yakin nak bener piyambak. Tiang pedagang nggih yakin nak bener piyambak. Kula nu dikonco niki kisah nyata, sugih banget. Sangat-sangat sugih. Anake kiai. Nggih, tapi ra iso ngaji, tapi ora untuk tahu krungu ngaji, sugih gara-gara pedagang. Nggih barokah uripe, sugih ta. Ndekne kagum mbek Rasulullah itu sederhana, dia itu pernah dengar Nabi itu dawuh inna wa ta'ala ja'ala tis'ata asyari rizki fit tijarah. Allah itu membuat 9 dari 10 rizki itu fit tijarah. Adekan rizki itu 10, 9-nya itu fit tijarah. Jadi betapa barokahnya tijarah. Ini alasannya sederhana. Ini macam pedotan anak kiai, jadi ya rada krungu-krungu sithik jek eling lah memori-memori di Mbah Halim jek eling. Tapi saiki kedonyan. Ya masuk akal. Pak Bah, menurut saya ibadah paling baik itu pedagang. Kiai sekali medhit itu ben neraka, Pak. Perkarane ra tau ngamal. Nak pedagang ora tetep swarga. Kok iso ceritanya? Kiai kan sering saling templek wong. Sekali medhit neraka, duwe ra golek kok medhit ya. Nah, dene anak kiai dadi wani ngritik kiai. Lah pedagang medhit lah itu tetap lomo Pak. Misalnya aku pedagang medhit, tetap bayari supir, bayari satpam, bayari tukang pel, karyawan. Karena gak tak bayari ra gelem kerja, nek ra kerja aku malarat. Jadi pedagang medhit lah kan tetap bayar UMR kan.
Jadi pedagang ora iso medhit Bapak, gelem ra gelem bayar. Mulane barokah untuk rezeki songo iku jare. Yo medhit itu praktekno tenan dene, tapi dene ndek keyakinan medhit itu tetep barokah. Dan saya setuju Bang dengan pendapat dia. Lah nek kanca-kanca sing meragi mriki nek kepengin medhit barokah iku dagang. Wis kowe bayang medhit lah, asal tetep bayar gaji lho, nggih nang medhite kebablas. Lho nggih to pedagang ku sak medhit-medhit asal bayar gaji kan barokah to nggih. Artinya simbiosis rezekinya akan kemana-mana kan? Saling ke bis, ayo bayari supir, nggih, kernet, tukang cuci, engko mobilnya waya ngetap oli, waya nyervis, bengkel, itu berapa sistem rezeki? Pemenang nak pabrik karyawannya 2.000, gue yo ono sing mondok, ono sing wong soleh, jadi karyawan macam-macam. Yo ono bener, jadi dia ngidolakno Nabi, mergo Nabi ku pedagang. Ora ono Pak, ning sejarah Nabi ku kiai, sing ono tau wis Nabi kok dadi kiai cangkemmu. Wah terus to dindi. Dene alasane ora ono sejarah Nabi ku kiai, anane Nabi ku tajir pedagang. Cangkemmu wis dadi Nabi kok dadi kiai barang. Oh ora omong aja keluar lho, kowe pedagang ngono ae ora usah. Terus dadi Nabi juga napa? Dadi ya. Artinya ya mau kullu hisbim bimaladehim arih. Bahkan kiai-kiai yang sekarang koalisi sama pejabat itu yang soleh ini kulo bakas sing soleh, nara soleh kulo buatan tertarik, ora soleh kok. Itu alasannya juga ibadah, karena kalau pejabat itu didekati, setidaknya akidah dia itu masih ahli sunnah. Pejabat itu rata-rata tidak pernah ngaji. Dia taunya Islam NU atau Muhammadiyah ahli sunnah, itu ya taunya dari kiai-kiai NU atau Muhammadiyah. Jadi kalau adat yang dekati itu NU, ya adatnya NU, Muhammadiyah, Muhammadiyah. Kalau adat yang dekati Syiah, ya Syiah. Kalau apa ya. Nah kalau semua kiai-kiai NU, Muhammadiyah atau kiai-kiai ahli sunnah yang lain, ya karena itu tidak mau dekati, lalas yang dekati itu aliran sesat misalnya. Nanti cara berpikir dia juga aliran apa? Sesat. Berarti yang dekati ini ibadah atau musibah? Buatin jawab mama. Ibadah. Dia tuh yakin betul. Bahkan saya pernah ketemu kiai yang begitu dekat pejabat, dia yakin. Jadi aku tetap wali, banyak juga. Yang memang dia wali betul, orang-orang hebat betul, cuma manfaatan. Dia menyontohkan zaman Mbah Hasyim Asy'ari ya dekat sama Bung Tomo ya banyak dekat. Dulu Jenderal Sudirman dekat Ahmad Dahlan. Dulu Pak Karno dekat Kiai Maskur. Dulu Ahana Sution siapa itu? Ya dekat sama Kiai Mahrus. Ya banyaklah sejarah. Itu kan orang-orang top yang tetap diyakini wali padahal dekat nopo? Dekat nopo? Pejabat. Dan itu terbukti sampai Indonesia menentang paham komunisme, mereka pendiri bangsa ini dekat nopo kiai. Mereka nggak tahu kan buruknya komunisme secara teori negara modern. Taunya karena pahamnya nopo kiai betapa ateis musibah banyak. Bahkan Thailand itu kecelakaan mereka dulu Islam di Thailand sama Indonesia Islamnya masuk bareng, tapi ulama Thailand banyak yang zuhud sehingga tidak dekati pejabat. Tahu-tahu minoritas tidak punya power di negara. Sementara kiai Indonesia pinter dekati pejabat. Kulo bakas sing soleh lho, sampean ora usah terhono kiai iki proposal mboten iki bakas sing soleh, niki bakas sing napa? Soleh. Saya pernah baca biografinya Mbah Soleh Darat. Itu di antara yang diyakini keluarga besar Mbah Bae R.A. Kartini itu ngajinya sama Mbah Soleh Darat. Makanya Jepara itu seneng santri karena dulu Mbah Bae Kartini itu ngaji sama Mbah Soleh napa? Darat. Jadi dulu itu adat ngiyai itu biasa, pejabat ngaji itu. Nah kalau melihat begitu kan kiai yang dekati pejabat itu yakin tenan aku tak korup. Lah gunane apa Gus Soleh di dhuwur gunung mulang santri tok. Iku nguyai segoro wis ahli sunnah de ahli sunnah. Kiai yo aku iku ngiyai ini wong ahli sunnah. Yo yakin tenan nek iku tak korup dan saya kenal orangnya. Ya artinya enggak apa-apa kalau dia begitu enggak apa-apa. Ya bolak-balik kullu hisbim bimaladehim fa. Dia nyontohkan itu di Syiah, di Iran. Iran dulu ahli sunnah itu banyak. Tapi ketika penguasa itu lebih dekat tokoh-tokoh Syiah, lama-lama jadi negara Syiah. Karena wilayatul faqih itu dipegang nopo Syiah. Dulu Arab Saudi tidak semuanya Wahabi. Gara-gara pendiri Abdul Aziz itu setelah ada revolusi menang Abdul Aziz, Ali Saud istilahnya. Ali Saud itu dekat dengan Abdul Wahab. Lama-lama jadi faham nopo Wahabi. Karena Abdul Wahab sama Ali Saud itu dekat. Makanya sekarang diarani Saudi Arabia. Sebenarnya jeneng Saudi itu ilegal, itu nama pribadi. Tapi karena dia penguasa Arab, lama-lama jenengnya Arab nopo Saudi, itu Ali Saud. Yang sekarang punya anak Fahad Abdullah itu dulu bin Abdul nopo Aziz.
Sekarang turunannya habis, tinggal yang sekarang ini kalau nggak salah ya, yang sekarang jadi raja itu mungkin adik terakhir. Setelah itu generasi ketiga berarti ketiga. Lalu ngomong alim seneng ora tau ning ndi ning Arab, tapi gak gelem muni Saudi. Perkarane rontok negara diakoni wae mbae. Dadi muni Arab Saudi padha karo muni Indonesia Soekarno ngoten. Muni padha karo menapa Indonesia Soekarno. Ya Arab Saudi jenenge Arab tok asline, cuma gara-gara revolusi politik ditambahin apa? Jadi sehingga kesannya nak orang turunan Saudi gak iso. Ya iso dadi rojo, dadi ahli Saud, napa? Ya iki aja melok-melok ngomong paham wis pokoke ke benro. Artinya apa? Dari sekian contoh itu betapa pentingnya ulama ahli sunnah dekat pejabat dan bisa mensunnikan. Ya nyatane tenan ya. Kados Pilpres kemarin, mbok suni mbok ora iku wae calon presiden selawatan tenan. Mergo dhekne ngerti trene saiki napa? Mbok latihane gapan ya ora ero, tapi kan terus masal. Lebatin ini memang teori itu sama-sama mungkin benar. Begitu juga teori tuku tanah, ini kula contohkan. Sampeyan saiki tak bedhei. Ana tanah pinggir Ratan, pinggir Malioboro misalnya. Pinggir Malioboro. Mustafa Beruhin niku ahli dakwah terus ngandani. Niki ampun nggih maksiat itu dosa. Jenengan cangkruk teng mriki kathokan cekak wong wedok maksiat dosa. Nek ra diencepi. Kamu siapa kok berani? Lu siapa kok wani ngloroi aku? Jajal misalnya Mustafa Sugih di desa miliar mbok sak triliun. Tanah ning kono niku dituku kabeh. Bareng ngono ana wong kathokan cekak maksiat ning kono. Kowe aja ning kene, Nduk. Kamu siapa? Sing duwe. Bar kan. Gampang ndi nganggo dakwah kiai ambek tuku. Jawab mawon sing. Lah intine dakwah bil hikmah ambek bil mal cepet ndi? Bil mal kan. Dan itu ya ndak menyalahi Quran wajah itu bi amwalikum. Mulane kula termasuk ngrasa dosa perkara ora sugih nganti ngoten niku, paham. Tapi nek aku sugih nganti ngono ora sida ngalih ngoten iki. Mulane kula niku ya apik separo ngoten mawon. Lah sing sugih ora ngape bergorong kelar tuku. Mulane niki sing santri kula sing sugih-sugih nak kuat iku tuku tanah sing potensi dienggo maksiat. Nahi mungkar paling cepet niku. Mergo anggere takoki lu siapa? Sing duwe iku leren wis. Lho nggih to nggih. Gon-gon dalan sing dienggo maksiat, ambek loro tok kan suwi, tapi nek iku mbok tuku, terus tetep dienggo. Nak ngusir kan gampang. Lu siapa kok ngusir sing duwe? Gampang ndi? Nah, mulane mulai dhisik iku agama ora iso ninggal wong sugih. Bilal iku melarat. Dadine wali mergo melarat sabar ning tauhid. Tapi sing nyelametno donyane Abu Bakar. Dadi pancen mlakune agama iku kombinasi melarat ambek sugih. Mulane sing melarat ora usah ndonga sugih perkara niku kombinasi wae. Tapi nek wis bosen banget yo oleh lah maksudnya iki. Nah ndonga ngeten apa Gusti contoh melarat mboten kula nggih mun wonten Gusti. Kadosnya tidak mendesak harus saya, tidak mendesak harus apa? Saya. Kita kalau mau suwi ya Gusti, jadi contoh mau apa? Faham kita terus nahi mungkar, niku nggih wonten istihate. Jadi nggih sama nahi mungkar dalam politik nggih ngoten. Dulu di Rembang juga banyak lokalisasi. Kalau masih ingat kecil saya dan ya kuat karena di backing oknum-oknum tertentu. Tapi ketika bupati itu mulai dekat kiai. Pernah era kakak saya kandung itu wakil bupati. Setelah itu anaknya Kiai Khalil. Sekarang itu teman saya malah yang jadi bupati. Itu ya rubahnya luar biasa karena ya guyonan mereka paling nyai Gus ndak wae kesuwen. Bupati gampang Gus gawe SK ngongkon Satpol PP. Artinya jangan kira orang-orang baik yang lewat pejabat itu tidak kalah kontribusinya, ya banyak juga. Ini bakas sing soleh loh, ini bakas sing napa? Soleh. Artinya kullu hizbim bima ladaihim farihun. Yang yakin dengan kebaikan bentuk ini juga Kau cuma meyakini dia apa kok Mustafa langgare cilik tetap istiqomah nak bar wiridan ra rodonya iku ya apik tapi dene ya ben yakin bener dhewe ben terus nah dene yakin terus calon bupati malah dadi kan. Tapi jangan merasa benar sendiri. Ya yakin saja kalau dia benar. Tapi jangan yakin benar sendiri karena dia tidak bisa bikin SK untuk membubarkan tempat maksiat. Utawa ora iso tuku tanah sing dienggo napa? Maksiat. Jadi pilihannya bubarno nih. Nah sampean takok, nah ngono ulama ra kalah, goblok kena ulama kalah. Ulama tetap paling bener. Perkarane piye?
Wong sugih ku mau iso ngusir wong maksiat kok tanahe ning tanah liya, tapi ra iso ngilangno maksiat mentale wong iku. Lha iku sing rada betah ngilangno sak mentale ku ulama. Mulane ulama takoki, "Lah kok iso tapi sampean ra iso ngusir kok nggon maksiat, tapi mau pindah tok wong tetep maksiat." Lah sing iso nobatno iku ulama. Ya rada menang-meneh maksudnya ya rada lumayan. Mulane kula nganti saiki cek susah. Kula nate maca kitab ana cerita, muga-muga ora bener cerita iku. Tapi kula kadung maca. Ajane nyesal kula maca niku. Tapi kula kadung napa maca. Dadi ana wong mati syahid, wong melarat, wong lomo sugih ambek kiai alim. Niku ning pintu swarga. Wis jelas mlebu swarga. Lha iku iso bantah-bantah. Jare sing mati syahid saya dulu karena jelas di hadis-hadis sahih itu mati syahid itu spesial. Jadi saya paling berhak masuk dulu. Jare sing melarat enggak. Di hadis-hadis orang melarat sabar itu spesial, jadi saya dulu. Jadi sing sugih ndak, orang kaya dermawan itu spesial, jadi saya dulu. Ulamae menengae roh wong telu goblok bantah-bantahan ulamae menengae. Bareng menengae, ulamae wong jan ulama kan yo meneng, ndekne lah yo bingung karena ulama kan banyak pertimbangan, sing marahi iku yo ndekne kabeh. Akhirnya Allah ngutus Jibril, ya Jibril. Beri keputusan sama mereka. Ya, Jibril kan malaikat paling terpelajar. Ya. Jibril takok. Kira sabar, kowe kok ora nak kira sabar mlebu swarga, jare sapa? Jarine ulama. Aja disiki guru. Nggih, sepakat berarti satu sepakat. Sugih dermawan, kowe kok ora nak ngono iku apik, jare sapa? Nggih jare kiai. Aja disiki gurumu. Berarti dua sepakat. Paham nggih? Mati syahid, kowe kok ora nak syahid ganjarane gede. Kata Pak ulama, aja disiki gurumu. 3 orang ini sudah ikhlas ulamanya dulu karena 3 orang tahu itu dari apa ulama. Ya berarti sepakat kan ulamanya dulu ya Jibril kita sepakat. Ulamanya sira gelem. Masalah sing mondokno kula niku. Gitu-gitu. Sampai sing melarat itu gerutu. Sing sugih menangan mulai donya kan itu akhirat. Karena sing ulama iku ora wani disiki sing biayai iku ora wani. Kenapa kok mandek niku Jibril sing biayai kula niku. Akhirnya balik simena kan sama seperti hukum dunia kan wong sugih menangan. Bae kula cerita iku muga-muga ra tenan. Iku kula kadung maca, ra digetun kula maca cerita niku. Karena akhirnya ulamanya kalah kan pas padahal 3 orang ini sudah sepakat. Cara kula ulama pokoknya mlebu ora syarat terang. Artinya terus mlebu ora usah nerangno. Wong sing biayai yo mesti swarga ya to nggih. Mau urutan-urutan ngono ora terus mlebu neraka kan ya mboten. Mau urutan mawon kok gegere. Tapi lewat ngaji ini Anda menjadi tahu. Jadi yang biasa toreko, biasa wiridan, jangan menafikan orang-orang soleh yang mungkin meyakini ada efektivitas pakai kekuatan politik dan harta. Paham ya? Nyatanya ya iya. Misalnya tanah-tanah sing potensi nggo maksiat sampean tuku ya nggak mungkin tiga maksiat. Kulo cek eling. Kulo nu gak ada guru kulo nu kata. Di antara ini saya punya guru, punya tanah luas di perbatasan, luas sekali. Itu zaman itu mau dibeli Cina itu 2 miliar. Yang zaman itu harga rata-rata sekitar 700 juta. Mau dibeli 2 miliar. Itu beliau tidak boleh bilang sama saya. Nak nganti dituku Cina perbatasan nak digolonte dosaku rak nganti mati. Wes melarat ra bakal takdol. Jadi banyak juga orang yang meyakini adol tanah ning wong sing potensi digo maksiat itu dosa gede. Nah suatu saat ini kejadian lagi dan beda lagi. Ini ya guru saya tapi beda lagi. Ada orang punya tanah yang potensinya itu hanya 100 juta karena yang beli Cina dijual 200 juta. Satu keluarga haji semua. Dipakai haji. Itu semua keluarga kiai ini tidak ada yang datang. Kowe iku atuk ora kaji, timbang kaji tanah mbok dol Cina sing potensi digo maksiat. Tangisan ya. Dibatal ora iso. Artinya banyak juga orang yang punya strategi sampai begitu, nganggep begitu itu jihad, menguasai tanah itu apa? Jihad. Karena dengan kita kuasai untuk sujud ya kita, yang taat ya kita, mengendalikan untuk apa juga kita. Oke, dengan kita punya kan mengendalikannya ya kita, untuk apa ya kita. Dengan tidak punya, ya tidak kita kan. Nah, nanti cerita kan terus wong melarat kados kula rugen kan musibah tenan. Wong kula yo ora tau duwe akeh.
Tapi masalahnya kulo rapati nyesal. Misalnya kulo niku kan terus lewat jalur ulama. Sing nyesal kan Ruhin. Jalur apa terus? Wiridan kan, wiridan ra kuat suwe kodo kulo. Kulo dijajahi toreko ora tau tak lakoni Gus. Kulo nak wiridan mboten apa betah. Terus jalur apa? Kira sabar mau kan. Lah iku kudu ikhlas kalah meneh ning swarga, paham ya? Mergo kok kiyaine ya dhisikna sapa? Wong sugih. Tapi cerita iku yo aku ya ora percaya tapi masuk akal. Kulo niku ya wah. Sampeyan percaya gak? Ibu ora roh mawon niku terus kulo ibu ora roh. Jadi niki ngaji penting nggih ben mboten falatusaku anfusakum. Wong ora usah sok suci. Kebenaran toreko itu ya benar, orang fikih ya benar, orang wiridan yang benar. Tapi sebetulnya mungkin pejabat yang kita kira dekat dengan syubhat itu juga banyak amalnya kan, karena mereka bisa bikin SK. Berapa ratus tahun doli itu gara-gara SK-nya wali kota iso dibubar. Sama tak ceritani anaknya Yusuf Qaradawi yang terkenal ngarang fiqh zakat itu akrab sama Sutioso. Saya dulu itu ikut proses menerjemah fiqh zakat. Memang saya ada orang politik juga enggak orang kaya, tapi saya ikut proses. Hanya saya di antara tim yang ikut menerjemah. Itu gara-gara dekat kiai itu Sutioso memutuskan Kramat Tungkak itu dulu kan tempat prostitusi terbesar juga. Sekarang dirubah jadi Islamic Center. Itu baru kayak kiai tak pejabat. Pejabat karena pejabat yang punya SK. Tapi fungsi ini kiai mbok ilangno, pejabat roh pentingnya ngono iku dikandani kiai. Lah siram bukan rugen tok kan berarti jalurnya karena mulane kene kudu tunduk be aku. Ini kan masalah kok ning akhirat dia tetep kalah ya harus saiki persiapan paham ya. Ya persiapan bus warga wae tapi ora usah nomor apa? Orang-orang Arab. Jadi kurang contohnya, Kramat Tungkak itu yang bisa memusnahkan itu ya dulu ketika Sutioso gubernur dan dia dekat sama anaknya Yusuf Qaradawi terus punya fiqh zakat. Lama-lama fiqh zakat jadi tren. Sampai di Jakarta ada Basnas, ada rumah zakat. Sekarang di Jogja ada Lazis, ada macam-macam. Barokahnya trennya fiqh. Dulu zakat itu enggak jadi kebutuhan, tapi setelah jadi tren saya ingin orang zakat itu izin. Banyak pegawai-pegawai itu yang gak sholat tapi zakat. Jadi takutnya kenapa? Tren Pak Ba izin jadi. Kesannya kok antisosial. Jadi kesannya anti apa? Mulane kula kadang nggih. Makanya bapak dulu. Bapak itu anak pertama itu disekolahkan, ya sempat jadi pejabat. Nah itu sirinya kenapa Mbah Hasyim Asy'ari Salim itu Gus Wahid kan belajar bahasa Belanda mbek Inggris. Awal-awal zaman Gus Wahid jadi menteri agama. Andai kan Gus Wahid tidak menteri agama, mungkin cara berislam Indonesia tidak sunni. Karena Gus Wahid pertama jadi menteri, terus jadi ahli sunnah. Lama-lama sekarang jadi tren, menteri agama Indonesia harus ahli sunnah. Nah gak, ya pantas. Mendisi-disi ya apa? Ahli sunnah. Mula tapi kadang santri fanatik, tapi Gus Wahid seralim koyo abai. Lah kita fanatik repot kan, nggak ngakui kebenaran dengan bentuk lain. Khawarit tuh, jadi apa? Khawarit. Di saat ini ngaji kita kudu sadar kullu hisbim bima ladaihim farihun. Dan niku dicap elek nak wong ngrasa bener dhewe. Sing apik fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu bimanit taqwa. Kula iku cek eling diceritani ada kiai alim, ini kisah nyata. Alim banget. Kula mawon ngakoni nek dene wong alim. Ya alim banget. Tapi wong alim lah iku nek rapati duwe dhuwit iku duwe sandal anyar kowe eling. Iku salah e, wong alim rapati duwe dhuwit. Dekne salat ning masjid pinggiratan, masjid umum. Gurine iku ana wong rambute gondrong tatonan. Ame nututi dekne. Dekne curiga sandale didelekno. Bareng ngono jebule wong tatonan nututi kabeh makmum. Lha ape njuk sepuro isin. Ora njuk sepuro tau sudzon. Lah repot to ngadepi ngoten. Cara alamat lahir iku preman. Jebule nututine niat ape? Makmum. Kuwet tuh lepol dekne ndelekno sandal. Biye utarane istighfar. Ayo repot to ngadepi. Lho lah iya jangan kira sampean tak ceritani. Islam sing ijek preman ning dalan-dalan. Saiki wong Kristen gawe gereja iku wedi kiai apa wedi wong Islam preman? Wis jawab jujur. Wedi Islam preman, kok nak kiai ra ngarah piye-piye, cara mangkel lo iku prosedur. Tapi ngadepi Islam preman. Dobong. Lah ya mesti kadang itu ada fungsi yang kita pun tidak bisa menggantikan fungsi mereka.
Meskipun kita tidak pernah membolehkan anarkisme, tapi selalu ada kebaikan yang kita orang baik pun kadang tidak bisa. Kiai sing penggaweane itikaf ning masjid, ape kita sepakat ape. Saiki ana wong kesasar ning dalan, sing nulungi wong dalanan tak kiai sing itikaf. Lah saiki ana kecelakaan ning dalan, tabrakan sing nulungi wong itikaf ta wong sing cangkruk ning dalan. Berarti ada kebenaran yang kita pun orang baik kadang nggak bisa melakukan. Tapi orang sabuk walik model wong LSM. Berarti ampo yang di jalanan fungsinya lebih banyak timbang yang di masjid. Wah, yo kasus terus buat simpul model LSM yo. Ya tapi nak buat simpul yang terbaik tetap yang di masjid yo keliru juga kan, kayak mungkiri fakta kan. Yang bener ya ulama tetap falatu zaku anfusaku. Ora usah sok napa suci biasa wis. Pokoke nglakoni apik kados kula mulang-mulang ben ngenteni mati wis sesuk mati dhewe. Ora wae mati napa? Mati dhewe. Mun kula terusno gitu terus eling-eling napa? Kula hisbim bima ladehim napa? Farihun. Bal qulubuhum balik utawi atine kufar, ayil kufaru tegese utawi atine wong kafir fi humratin ing dalam kebodohan jalat indeks kebodohan. Min hadza saking ikilah Quran. Wong kafir ku blas gak gelem memahami Quran. Walahum lan tetep kedue kafir amal te ana kelakuan min duni dalika kang ora kelakuan sing koyok dilakoni wong mukmin. Dadi wong kafir wis ora paham Quran duwe kelakuan sing elek sing ora padha mek sing dilakoni wong mukmin. Ilmat kuri kang disebut mukminina kedhe pira-pira mukmin. Hum kang te kufar lah maring amal wa amiluna iku nglakoni kabeh. Fa yu'adzabuna mongko den siksa sapa kufar alaiha ing atase amal walami hatta ida. Kelompok halun min fa'ili taqatu. Utai dawa zuburon dadi hal sangka fa'il neng lafat taqatu. Ahzaban tegese pira-pira kelompok mutakhalifina kang beda-beda kabeh. Kal Yahudi kaya dene kelompok Yahudi, kelompok Yahudiyah nggih, wan Nasara lan kelompok Nasrani, wa ghairihim lan liyane Yahudi lan Nasrani. Kulo hizbin saben-saben kelompok bima lan perkara ladehim kang mungguwe hizbin dhewe utawa menurut versine dhewe. Indahum mungguwe versine dhewe minadini saking babagan agama iku farihuna iku seneng kabeh. Masruruna tegese dianggep seneng sira kabeh. Fadzarhum mongko ngembarno sira Muhammad, fadzar mongko ngembarno sira Muhammad hum ing kufar. Utruk tegese ngembarno sira Muhammad kufar Makkah ta ing pira-pira kafir wong Makkah fi ghamratihim ing dalam kesesatane kafir Makkah. Dolalatihim tegese kesesatane kafir Makkah hatta khinin tumeka maring ajale kafir Makkah. Khini mautihim tegese tumeka maring batas matine kafir Makkah. Ayah sabuna annama numidduhum bihi mimma liwabanin nusari'u lahum fil khairati bal la yashurun. Ayah sabuna ana ta padha nyangka, padha ngeklaim sapa kafir Mekah annama numiddu. Angin pestine ndawakno ingsun to ngekeki longgar ingsun hum ing kafir Mekah bihi klan manutihim tegese maring ingsun ing wong akeh min malin sanging donya wa banina lan anak kabeh fidunya ing dalam donya. Mereka ketika tak kei donya apa nyangka nusari iku gawe akeh ingsun, gawe kesusu ingsun, manane gawe nuajiru tegese ngesusono ingsun. Lahu mare wong akeh fil khairati ing dalam kapian la ora bala syuruna balik ora ngerti sapa wong akeh. Ana dalika sak temne kasratul amwal iku istidrajun iku mau ujian utawa nglulu lahum kedhe kafir Mekah. Mun niku bakasane tiyang elek niki mulai bakas tiyang apik. Innal ladina sak temne wong akeh hum kang uti ladina min khasyati rabbihim krana saking wedine nang pangerane ladina. Khaufihim tegese pangerane wedine wong akeh min saking Allah musfikuna iku kuwatir kabeh. Khaifuna tegese kuwatir kabeh min adzabihi saking terjadine siksa Allah. Waladina lan akeh hum kang uti ladina bi ayati rabbihim kan ayat-ayat pangerane Allah. Mane ayat Qur'ani tegese Qur'an yuk miruna iku padha iman sapa ngakeh isadikuna tegese benerno sapa ngakeh. Waladina lan uti wong akeh hum kang uti ladina bi rabbihim kan pangerane ladina iku la yusyrikuna iku ora padha musyrikna sapa ladina. Ma'hu sertane Allah ghairahu ing liyane Allah, tidak pernah mensekutukan Allah dengan yang lainnya maksud. Waladina lan wong akeh yuktuna kang padha ngamal sapa ladina, yuktuna tegese paparing sapa ladina, ma ing apa wae atau kang padha paring sapa ladina. Atau tegese padha paring sapa ladina minas sedekati saing sedekah wal amal lan pira-pira ngamal as-sholihati kang saleh.
Lawa qulubum khale utai atine ladina iku wajilatun wedi banget, khaifatun tegese wedi banget Allah tubalen to ora den tampa sedekah minhum saking wong akeh. Wong apik sering ngamal tapi punya ketakutan jangan-jangan gak ditampa saking wedine ning pangeran annahum. Terus di perasaan sak temne wong akeh yuqadaru den kira-kira ana qabla sedurunge annahum pola muljari lam jarali annahum ila rabbihim mangire pangeran wong akeh rajiuna ku bali kabeh. Mulai kate mengkon-mengkon kabeh yusari una iku cecepetan kabeh, gegancangan kabeh fil khairati ing dalam pira-pira kaapian. Wa hum ta kabeh laha maring khairat iku sabikuna iku nyalip kabeh. Maksude wis ditulis dhisik kabeh. Wong-wong iku nglakoni kaapian dan ya pancen catetane dhisik-dhisik wis dadi wong apik fi ilmillahi taala ing dalam ilmune Allah taala. Wa hum khalite ladina laha maring hasanat to khairat iku sabikuna wis dadi wong dhisik kabeh fi ilmillahi taala ing dalem ilmune Allah taala. Walanu kalifulan ora merdi-merdi ing nafsan ing awa-awaan ila usaha kecuali ing kemampuane nafsan toko tahat tegese kemampuane nafsan. Faman mengko te sabane wong lam estati ora poso sapa man ayu sholian salat sapa man kok iman halingat. Salat sapa man jadisan halil lungguh. Waman te sabane wong lam estati ora poso sapa man ayasu main to poso sapa man fal yakul mongko mangano sapa man. Waladaina lan iku ana ing sanding ingsun ing dana sanding ingsun kitab bunute kitab yang diku kang ngendikan apa kitab bil hakik lan hak bima lan perkara amilat kang lakoni apa nafsun hu ing mak wa wa kitab Allahul mahfuz iku loh sing dijaga Lauhul mahfuz catetan sing terjaga terus karo kang den tulis ing dalem mahfuz apa amalu pira-pira ngamal wa hum utai kabeh nufus an alamilatu kang nglakoni ngamal napa mawon iku layu damuna radin ani ngaya sapa anufus sean babar pisan minasange amal fala yung kosu mongko radin kurangi apa min sawabi amalil khairat saking pira-pira ganjaran ngamal apik wala yuzatu lan ora den tambahno apa fisayat ing dalam ngamal elek. Mun kula terangno ki sing niki ayat ini populer sekali istilah napa kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing nggih macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi nggih. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik. Niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang. Itu mereka tidak pernah Nasrani yang apa? Trinitas. Terus ngono. Terus ana Nasrani sing jelas kafir. Laqad kafara alladziina qalu inna huwa salisu. Salah satu Trinitas. So anak Nasrani sing manunggali Isa ning pangeran ning Isa. Laqad kafara alladziina qalu inna Allaha huwal masih ibnu Maryam. Berarti pun pinter. Itu. Terus ada paham liberal mbok sapa sing mawiti, mbok sapa sing raroh. Ujug-ujug nganggep semua agama sama. Mereka maca ayat innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara. Berarti semua agama samaan. Maknane Nasara itu Kristen. Lalu kau coba goblok paham ya? Si goblok bisa akeh rasa ditambahi paham ya? Jadi Nasara itu disebut Quran macam-macam. Mono Nasara sing jenis akhir juz 6 paham ya? Ono Nasara sing inna wa salisu salasa. Ono Nasara sing inna wa wal masih ibnu Maryam. Apa maksudnya? Surah mas. Coba apa nih? Sitok kan? Iya, malah yang ngaji kan. Ojo geman gedeng wong bodho, gedhe wis bener pilihane. Gue sangel wis ora sampe melok wong angel. Wis. Tapi apapun klirune wong Nasrani, cek sing Trinitas, cek sing wahdatul wujud, cek sing macam-macam. Piye-piye ku ndarani ana kekuatan langit disebut semitik. Ya disebut apa? Semitik. Piye-piye luwih percaya ana kekuatan langit, yaiku semitik. Dari segi itu orang Islammu mirip orang Nasrani. Mereka bodoh-bodoh percaya kekuatan gini itu semitik, agama samawi, agama langit. Wong Persia, wong Iran zaman itu, Persia itu Iran. Percayaan itu be waktu, be nopo geni, be api,
Iku mirip wong kafir Mekah. Mulane ketika wong Persia ngalahno Romawi, wong kafir Mekah keplok. Lho sing percaya langit nyatane kalah. Berarti bohong, langit di kekuatan iku. Wong Islam melok susah mergo bola sak jenise. Jadi wong Islam tahu seneng wong Nasrani, dianggap sejenis padha-padha percaya kekuatan semitik, kekuatan apa samawi, kekuatan apa langit. Susah pol Kanjeng Nabi Abu Bakar. Barang susah dikabari pangeran kok bar isinin antara 3 sampai 10 tahun wong Romawi mesti kalah mbek janggo. Wong Persia kok kalah mbek wong Romawi. Nah ngono wong sing duwe kitab langit ape ngalahno sing ra duwe kitab langit. Tenan wong Romawi ngalahno wong Persia. Pas iku delala wong Islam di kitab suci rupane Quran yo ngalahno wong musyrik ning perang Badar. Padha-padha 7 tahun sangka turune surat iki. Nggih 7 tahun. Nah perang Badar tahun kedua Hijriah berarti surat iki turun 7 tahun yang lalu berarti gitu. Perang Hijriah kan 2 tahun kedua tahun Hijriah. 5 tahun sebelum Hijrah berarti Kanjeng Nabi Yesus kita. Kanjeng Nabi Hijrah umur 53. 53 dikurangi 5. 48 nomor 7. 48 nomor. Ya baru. 48. 48 roti matematika dari nyerah. Lah mulane wong iku ora oleh gedeng agama langit teman-teman. Senajan to beda. Iki ana kembarane. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Ternyata wong Islam ketika wong Romawi kalah ya susah itu sejenis dia kalah. Iku padha-padha percaya kekuatan apa? Langit. Semitik iki. Ya, mulane kowe cuma gedeng kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa kakoni Kristen. Mergo jadi agama sementing aja komunis. Mergo punane kuno wong Islam tuh wis seneng sing duwe agama senajan rada-rada gitu. Timbang sing ra duwe. Mulane Kiai Maskur, Agus Salim, Gus Wahid, kiai alim dhisik nampa Pancasila sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Karena komunis padha karo wong Persia iku tidak berketuhanan, ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan ora? Jadi dalile kiai Indonesia di Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nek sing menang Romawi ngalahno napa. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Saiki wong Islam kesuwen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nek cara agama ya nampa Amerika timbang Cina. Nah pilihane loro tok, tapi nek Amerika ke Mustafa pilih Mustafa. Religius semua. Dene nasionalis religius orang partai. Lah, nek mau Pancasila apa ya tak beda iku. Mau sila iku ora mesti ngapal. Kelima ngapal. Engko dikhusus. Tak baleni malih. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng Putih-Putih, kula nate istikharah. Pancen kena opo kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kula niku menangi ini kula cerita tahadus bin nikmat. Kula niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq, riyen ora Islam Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq nggih kan turunan Nasr. Mbah Siddiq niku misalane buyut kula dan yang Nasr. Ya Ahmad Siddiq yang terkenal di Islam. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang, dijajah Jepang. Ahmad Siddiq itu diceritani orang-orang, baik sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah loh Jepang. Orang-orang Musa macam-macam. Singkat cerita ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Pokoknya dia baca surat Ulibatir Rum fi adnal ardi wa min ba'di walabihim. Terus kiai tadi nyimpulnya ini. Ngeten ta, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Bagi Indonesia niku nak omong sing waras. Pokoknya ngoten Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Nah, mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Cara kula ketemu malaikat iku wis siksa wae, ribet. Wah, angel temen apa?
Angel. Wis sekso. Ngel-ngelo wong e dosa meneh ngel-ngelo malaikat. Wis tulis kategorine dosa titik. Cara kula dadi eksekutore ngono. Fahasib mongko muhasabah sira an-nafsa ing nafsumu iku pikir wa qalli lan nyidhekno sira al-amala jane teng nadzuman wa qallil amala. Tapi teng mriki ditulis wa qallil. Keribetan fahasibin nafsa wa qallil amala. Napa wa qallil amala tapi niki ditulis sesuai asline wa qallil al-amala. Farubaban mongko pirang-pirang wong jeda kang tenanan sapa man li amrin maring siji urusan mesti wasolat mongko sapa man. Kamane wong nak tenanan ya kesampeyan man jeda wajada. Nadzuman iki kan lumayan 13 dina. Nak trai cerdas mestine sapal. Wedi 13 dina kudune apal. Dine rapal ya takdir. Wah, agak apal ora? Alhamdulillah yes. Agape tawadu. Mergo mau nyanyi guru. Wis karek malaikat di kategori tawadu apa tolol ya ora. Sing jelas ibadah. Mergo kowe ngejrokno nglakokno apa sing dadi akidah para ulama. Pokoke eling-eling ya sesuk nak antuk la likhtiyajin. Pokoke nek urung paham kabeh eling-eling la likhtiyajin. Apapun hebatnya aras, apapun hebatnya Lauh Mahfuz, apapun hebatnya dokumentasi yang ditulis para malaikat, Allah tidak butuh itu semua. Karena tanpa itu pun Allah bisa. Wes ngono tok, wae iku ketemu pangeran wis insyaallah aman, napa? Ketemu aras masuk ke top lah. Allah ora butuh kowe. Wah keren. Jadi sapa? La likhtiyajin, napa? La likhtiyajin, napa? Terus nadumna wal arsy wal kursiyyu tsummal qalamu wal katibuna lauhu kullun fi kamu la likhtiyajin. Terusno wis tok kono tok. Jake-ake soke tok kono tok mandek apa? Ya pokoke apa la likhtiyajin. Wa wajibun lan wajib wa imanuna iman kita bil mauti lan mati. Kowe kudu yakin nak mati ku ana. Wa yabidu lan jabut aruha ing nyawa sapa rasulul mauti rasul sing ditugasna kematian. Nggih pase Israil. Lah mayitun te wong sing mati bi umurihi sebab umure man te wong kalau kang den pateni sapa man. Sanajan to wong matine dibunuh, hakikate ya mati mergo jate entek. Kira oleh darane, oh iki matine dibunuh. Cara ora dibunuh ya ora mati. Ya cara zahir ngono, tapi anjen jatahe ya ngono, paham? Jadi misalnya ono Zaid dibunuh, matine mergo apa ya dibunuh, tapi hakikate ya pancen matine dengan cara seperti itu. Jadi wa mayyitun bi umrihi mayutalu, orang yang dibunuh pun matinya ya karena umurnya selesai. Soale masyhur dawuh Sidina Ali Khisni ajali. Soale mati ya mati wae. Soal sebab iso kena penyakit, iso kaget, iso macam-macam. Melarat kesuwen runtuh dhewe. Utawa sugih dadaan ya mati jantungan padha wae. Paham ya? Pokoknya anggar wong mati berarti jatah entek, termasuk orang yang matinya dibunuh. Iki apa wa mayyitun bi umri mayuktal. Wa ghairu hadza tilani iki batilun faham sing batal la yubalu kang ora den tampa apa faham batil. Wa ghairu hadza batilun la yubalu. Mestine harokate la yubalu mulai sesuk napa wa ghairu hadza batilun la yubalu. Liyane faham iki faham sing batil yang enggak bisa diterima. Wa fi fana nafsilan ing dalem rusake jiwa ladan nafsi nalikane nafkhatur ruh tulifa iku den sulayakno apa fana nafsi wastasaro lan nganggep jelas sapa As-Subki Imam Subki wa fi fana nafsilan ing dalem rusake jiwa ladan nafsi nalikane napa tiupan nafkhah tulifa den sulayakno apa fana nafsi wastasaro lan nganggep jelas sapa As-Subki Imam Subki baqo aha nggih asline napa cara boten aduman apa baqo aha ing tetepe nafsi alladzi rupane perkara urifa kang den kenawuri apa lagi. Ajbudana maksudnya ngene lho. Kowe sok ben nak pas tangi saka kubur, awakmu iki ijek to ora? Ayo bayangno ijek to ora? Raimu sing ngene iki ijek to. Ki men ijek to ora? Ndak jawab. Ijek to ora? Masih, tapi masalahnya pertanyaannya nak masih iku raim zaman ning donya apa rai anyar sing digawe pangeran wis bar lama dadi tanah. Baru apa modifikasi rai dhisik? Lah iya ora tau mikir to kowe. Pancen nek ora dadi ulama kowe enak wis. Repot. Ini kok ngaji letul. Wes saiki tak terusno asus. Asbudzana kiye ku nama anane balung kodhok napa? Dadi mastere manusa cara saiki DNA-ne manusa iku jenenge asbudzana. Mbok kiye ku nama dana ku maknane buntut. Asbun niku bagian guri. Pokoke kiye ku nama anane balung kodhok.
Dadi awakmu iku ana master ana cipe. Lah cipe iku jenenge ajbud dan iku karuhi kaya dene roh. Lakin sohaha tapi nyokhana sapa al-Muzani Imam Muzani bila maring rusak wa wadduha lan jelasna sapa Imam Muzani. Alasane wa kullu shay'in halikun. Alasane Imam Muzani apa wa kullu shay'in halikun. Ai kullu shay'in halikun illa wajha. Qad khassasu teman-teman nertemtokno sapa ulama umumahu ing umume ikilah dalil. Fatlub mongko golek sira lima maring perkara qad la khassu kang wis padha nyimpulna sapa ulama. Talkhis maknane kesimpulan. Melen darane khulasah nuril yakin berarti kesimpulan sangka kitab tarikh. Maksudnya ngeten, iki tersiksane dadi ulama. Mun nang anut kula sampean. Sampeyan nak ngalim wis istihad dhewe lah, wis saiki anut sih. Ulama iku wong paling bingung, ora bingung piye. Saiki roh iku rusak ta ora? Ayo jawab. Roh nyawamu iku rusak ta? Jawab bae keliru lah apa-apa. Rusak apa ora? Gak rusak. Kok cah cilik jawab sing guri wae. Roh rusak ta ora? Oh, kandhane khilaf to. Tapi iki gak khilaf ulama iki. Nah, nak mbok jawab rusak, iku resikone. Nak rusak, iku terus Allah sing dihisab sapa? Wong muadzab muna'am iku rohem. Nak rusak sing dihisab sapa? Kaya kowe kelakuan ngene iki kan sampeyan dihisab. Lah nek sing dihisab rusak kan kowe beneran. Paham ya? Paham ya? Berarti gak rusak kan? Tapi nak kowe muni roh gak rusak iku ya masalah. Wong jare kulusein halikun illa wajha piye-piye roh iku gak pangeran iku kudu ana rusake. Nah, mulane ki mau debat, iku wis bener. Ono sing muni rusak, ono sing muni ora. Keren kan? Ya wis maju, ya wis maju.